Cek. Cok. Cek. Cok. Cek cek. Cok cok. Cek. Semoga gak cek. Loh, kan enak lah mesak ulam toh, Kak. Cek. Nah. Lah ya. Cek lo. THD audio. Nah, kan cek genah. Cek cek. Sabu wis kumpul. Loh. Nggih Mami, monggo saderengipun ngaturaken Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab menggur arek-arek sabu. Sing sebelah kono sing jawab. Bu, Pak, mek ana wong salam matur salam monggo dijawab sareng-sareng. Hukume wong ngurus salam iku sunah. Sing jawab wajib. Monggo ana wong salam gak dijawab berarti dublek. Monggo kula dongakno selamat sedaya. Selamat sing duwe gawe. Selamat sing delok kabeh. Selamat para senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ingkang wingking niku mboten kepireng, cobi diulangi sepindah malih. Ingkang wingking mriku lho niki grup sabu ingkang sampun kepireng. Ingkang wingking ibu-ibuke kan sak injing niku pun nderek. Nggih. Ben Abdul nggih ping 3. Nggih. Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah atur kunjuk dumateng Bapak Didik sakeluarga ngaturaken matur sembah nuwun sawane para rawuh para tamu ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Yuk. Nggih Mami. Alhamdulillah adik Didik sakniki pun sunat. Adik Didik sunat. Iki acarane apa sih? Niku ulang tahun. Adik, lho kok adik Didik ngawur sing duwe gawe. Kasih duwe gawe mek surat mosok metu arek iku. Ya sing duwe gawe dhisik. Nggih, niki ingkang kagungan kersa niku Bapak Abah Didik Sadianto kalian Umi Rahayu Lestari. Matur sembah nuwun Umi kali Abah. Ugi anak wedok Nabila sing ayu dhewe iku jowan pokoke. Tak kira nikahe tibakno ulang tahun adike. Ulang tahun adike. Yuk. Nggih. Dumateng para rawuh ingkang sampun mirsani matur sembah nuwun ugi channel-channel YouTube yang sudah meliput pada malam hari ini. Mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem channel YouTube-nya Mas-mas yang di depan. Ugi Paradis. Nggih, Paradis syuting punyanya Ayah Basuki matur sembah nuwun sukses selalu. Ugi kunjuk katur mbak-mbake sing sampun rawuh kadongakno laris kabeh. Mbak ndi to? Iku lah mbak-mbake. Oh, anak buahe kita sampean, Mbak. Anak buahe Mami. Nek bengi mbak. Nek bengi mbak. Nek bengi Mbak lek awan. Mas. Yuk, Nggih. jumpa kali kahanan menika. Iki dikumpulno Abah Didik Purwanto selaku ketua dari Paguyuban Ludruk Budi Wijaya artis sing ditekano kabeh. Nggih. Nggih, monggo dipun timbali yuk. Nggih, Tapi pun saderenge dipun ditimbali. awali acara bedayan Sekar Sari. Urusan anakmu. Aku sajane iki mau iklan tanggapan adus teko Gresik. Teko Gresik. Gak teko. Tiba ijek bengar bengor nang kok tak lotek remason lho. Rupane kaya peking bokong. Tapi mek gak ono iki gak rame. Kak, iku bener.
Bener anjene wong elek. Ya, elek ning ngangeni. Anjene elek yo. Anjene elek. Kelakuane elek. Rupane yo elek. Rupane yo elek. Kok timbangane padha elek ya mate oh. Guyon yo Mas ya, sepurane sing akeh. Wis ngerti memang. Hei. Lah iya Mas. Kon tak celatu kok viral ya. Kaya ST iki lho. Ayo mengkurpo nang tak idek gegermu. Kula viral kok. Nggih matur sembah nuwun grup Sabu. Nggih. Matur sembah nuwun. Napa Bapak? Matur sembah nuwun sanget kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya, Sabu Benjeng, Sabu Damean Bongso. Ugi dalam ali-aliku telu kare loro iki. Ugi Sabu Gresik semuanya matur sembah nuwun saking Lambangan, saking Sidoarjo, saking Lempung. Nggih. Laban matur sembah nuwun rawuhe, sukses selalu, panjang umur, banyak rezeki. Lamongan ugi hadir nggih. Hadir. Alhamdulillah. Oke. Yuk, diceluk yuk anak yuk. Langsung saja untuk penampilan yang perdana saya akan tampilkan primadonanya Budi Wijaya. Ning Adis Arista, Ning Bella, Ning Rike Cinandang. Ki mahasiswa kabeh. Nggih, Mi boten supe matur sembah nuwun rawuhipun Umi Kenti sak keluarga. Sugeng rawuh Umi. Alhamdulillah saged sowan mriki. Nggih, saumpami. Endi? Saumpami. Tiwas aku teratap. Saumpami. Yang hadir mendukung acara pada malam hari ini matur sembah nuwun anak-anakku. Nggih. Masih adoh dalane berliku-liku tetap hadir. Aku iki muline kok ya kuwatir yo. Lah ya. Nggih. Nggih. Langsung kemawon Mi di belakang Ning Rike Cinandang akan saya tampilkan Ning Rani Asmara, Ning Nana Saleho dan Ani Kumala sing duwe iki lho. Dan juga yang punya Arumi Wedding. Saking Lambangan. Yen tanah bali omulon tresnane tenan digawe guyon nang Semarang mampir bos kosan tak kira sayang dianggap koncoan repeye akeh kacange enak bojo tuwe akeh kayane. Kangen teko Budi Wijaya iki lain daripada yang lain. Iya segara kangen sing. Siapa kita? Tingki Wingki Dipsi
Mas, si aku ya gak gelem kalah. Kok sawangane kalah? Mas, emang ngono ya, bareng-bareng ya Mas ya. Cek gak kalah karo Mbak sing ayu-ayu iki ya. Pepet nang ngene. Ngawur. Gak apa-apa. Aku wis iso ngadeg kok. Lah, gak iso. Lah iku senukmu ketok ngono. Ngawur. Iki manuk peking kok. Iki salam-salaman kono duit. Aduh. Ayo. Loh, ada berapa sih? Siapa? Bareng. Tak tampek kon kok. Siji, loro, telu. Iya. Gak meneh. Siapa kita? Oh, salah. Anyar. Siapa kita? Demit. Selanjutnya yuk. Besok menit laron iki. Larone sak mene. Di belakang Ning Anikku Malah akan saya tampilkan pelantun temang-temang manis campur Sari Budi Wijaya, Ning Nyantika, Ning Cahya Rayap, dan Ning Vikum Sukrisna. Ayo. Lambangan siap no lambangan. Inilah Ning Nyantika, Ning Vikum Sukrisna, Ning Cahya Rayap. Tuan ganti kalau aku seneng wae nih. Nyayange goprak mulakake tinggine. Mas yo ditinggal gletak mami oktakake gantine. Beda rezeki. Lah ya. Kene yo. Mbak Cahya. Anyar kaya diajar. Lu biayaan arek iki. Iki pantes milih anakmu. Ya anakku nyene. Pantes. Aku biar mulai tanggapan mendem diperkosa lahir arek iki. Makanya tak jenengi Rayap. Kan laku ndelok ndokku iku. Oh iki anakmu hasil pemerkosaan. Iki hasil pemerkosaan. Anak haram. Tepangaken naminipun Mbak sinten? Nggih nami kula Ning Cahya Raya. Anyar rek. Tak kei sing anyar. Kon gablek duwe aku bengok-bengok iku. Ayo, Dok, selanjutnya. Di belakang Ning Cahya akan saya tampilkan Ning Susanti, Ning Rizky, Ning Yuni Asmara, Ning Taji. Melandang sampur. Manten iki Pak Taji. Dilendeng. Senior nggih. Nggih. Sepi malih
monggo dipun aturi. Di belakang Ning Yuni akan saya tampilkan Ning Endang, Ning Sartini, Ning Titin. Di belakang Cik Ibu Sartini itu mriki kula aturi senior-senior saking Budi Wijaya kang dipun pandhekani Ibu Ira Sukoco ngadekan. Niki saking pundi Mi? Saking Gresik. Kaping kalih saking Mantub Lamongan Ibu Yayu. Kaping 3 Ibu Mary saking Mojosari. kaping Ibu Irma saking Jombang tuan rumah niki. Nggih. Tangga dhewe. Nggih Mami. Matur sembah nuwun sepina malih katur Bapak Didi kang ganda damel. Nggih, matur sembah nuwun ulang tahun anak lanang nggih. Nggih. Donga kula mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Iki Bapak Didi mboten kepingin munggah mriki ta. Nggih. Nggih. Nggih monggo langsung kemawon Mami masih Nggih, bersama monggo. Delewung Anti Galau Trio Irama Jos. Sumangga. Juga THC Audio Fortuna Lighting. Apa Didi? Netes banyune moto aku iki ketiban rondo. Rondo tak kira prawan barang tak rabi lho kok sanjaran. Pancen aku wes rondo rondo tuwa anakku telu nanging aku sing bisa diwolak-walik kaya sing dikarepno prawan rondo padha wae mas najan rondo gampang garapane Angge orang-orang ora melu gawe melu ngomong. Anake Matur suwun. duwe awak segede gedhong. Angge orang-orang melu ngomong. Anake Moga bapake pentingku dipakai rezeki
tetes banyune moto aku kawin ketiban ondo rondo tak kira perawan bareng tak rabi anake sak gudang pancen aku wis rondo tuwa anakku telu nanging aku sing bisa diwolak-walik koyo dikarepno rawan rondo padha wae man najan rondo kapak garapane angge orang melu gawe melu ngomong ngomong turu bareng beber keloso angge orang melu gawe melu ngomong tuku pitik karo anake pancen kuwi dadi resikone sampun kapireng temangipun nake resikone nggih setengah tembang nggih orang-orang Budi Wijaya THC Audio Walkie Paradis Multimedia, terima kasih. Siang pantoro ratri mongele manis hati setiaku iso aduweni marang tiasu lasmi akang kang ngeliputi Sabu, wong bagus kembang bau, Lamongan. Sepoyo hati, yo, yo. Ayo mas, ayo, wong bagus, tresna. Terima kasih. Arek-arek Sabu, wong bagus saking Kembang Bau Lamongan. Semangat ya mas. Semoga rezekinya tambah lancar. Amin. Budi Wijaya asli Jombang Lore. Siang pantoro ratri
tembangipun ra bisa dipisahno. Iya, iya. Sing mari namu jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan. Isun sing ira sing nyono dhek temu jodoh ya kampiriko ngomong kuyon ya kawitane akhire ya padha senenge.
mari namu jodoh lewat ora ri kawitane kontek-kontekan akhire yo jodoh temenan akhire yo jodoh temenan. Semanun ya anak lanang semanun nggih. Sampun kapirang tembangipun jodoh temenan. Sesarengan Bedayan Sekarsari. This is Lutru Bukti Wijaya Jombang featuring Fortuna Lighting support by DHC Audio Campur Sari The Lewung and Kus Production. Production.